Jambo sambil medali Rekate keting koto Anjuran gokang undo ninti Benjang sangat ciminci Latinya ngendali wus ana wujuding Satya sapa? Satya Prabu Antarja. Antarja. Naga Bathindra sapa? Nalindra Suka bakal diakui dene Ditadana. Aku bakal berjangkirmu tur iso dadi mantune Duryudana sarate. Yen pancen bisa nggonake Semar anggone bakal bangun karang gede. Sapa sing arep bakal nuruti marang Semar iki? Sing arep dadi pepalangu. Sampai ratas malam-malam untuk orang hidup takut dalam patil cokot pedut jangkauan.
orang ini mancal bau mutir gulu saut pedot gune antasena jimake sungut kompas wirayang nang antarja sungut nang antasena Nggak bisa beli barang orang apa Nggak salah kita harus bisa beli itu jam di sigar bosok orang itu kalau dedapulan Antarja Satria Batu Kaca Satria Antasena Satria Pisang Gening Dewa Penuju Dewa apa kowe? Dewa Rekang siapa? Gede Jawa itu berkait ya Lucu deh Gede Jawa itu berkait lucu yang kotor lucu yang kotor mikirkan lucu ya sesuai dengan apa ngerti? meja Ngapa? ya kantong kali itu aja dorang dor nah dari itu Kalau ditolak itu kok didorong-dorong kelas ke sarang tahun pirang bulan ngomong ngatak ngomong sesuai cotor ini buat singkat duduk aja Antarja kene ku yo mau sampun pratirite nampa sari Prapangan kabeh kalamun ayo bolake Contoh ngomong seneng ora kurang pengalem ora seneng ora kurang belajar Pemrabe manusa sing seneng yen semar bakal bangun desa bakal nyembuyung kepiye carane pembangunane aja nganti gagal tanpa karya nanging tumrape wong sing ora seneng lho kok ngarep rusak karo kakang Semar postingan ring
satria jagane ngati asin ramatoyo dipun seguyung para sesepuh utaminipun para pendhawa pandha kados pun ngantos gagal winggal tanpa karyawin wa Semar menika saestu ngripun jimat ingkang saged ngucap basa ingkang saged tata jalma bener kula bener Semar kuwi jimat kang bisa ngucap basa kang bisa tata jalma mekaten wong mulane akeh wong kudune guyu karo gayuane Semar jalaran. Uripe Semar kuwi mau menungso sing karo kanggo srana patuladan. Tembunge ing ngarsa Sumurada, ing Madya Mangunkarsa, tuturi handayani. Ing ngarsa Sumurada ing Madya Mangunkarsa, tuturi handayani. Bener. Ing ngarsa Sumurada Semar kae priyayi sepuh, asepe mesti ampuh, ora sembur ya pitutur, tur bisa ukur-ukur. Dasare dewa, medhune kerja padha, niate mung arep gawe tentreming jagat, kejaba iki kaya mengkono uripe Semar kena kanggo matuladan, kena kanggo conto, tumrape para nonoman. Ora tau nalisir marang kabenering bener, pegaten wanoman. Lajeng Madya Mangunkarsa Semar kae biwata bangun turut marang kabeh apa dawe Bendara ora tau merekam dawa manut marang undang-undange bangsa kuwi pateke Semar. Jalaran Semar iki priksa yen mau melanggar undang-undang iki ngono bakal nampa pidana bakal nampa pangkungan mekaten wanoman. Dene pungkasane Semar bisa tuturi handayani ngomong nanging bisa rumangsa Andarwini rumangsa Anggra Kebitur mulat salira Anggra Solani ora bisa rumangsa nanging bisa rumangsa anggone dadi kawula Semar tansah bangun turut marang apa daya para Bendara mulane ayu nggih padha disentuh anggone Semar bangun aja nganti kabrobor ngangrep lakune wong kang anggo kuwatan dadi sago. Yo mongko sasus kudu wajib yo marang amane kare. Yen ngaten wae mongko sampe kota
Kenyoler Prabota Kenyoler Prabota Bangkawakar Nyul pangapunten guru kepiye muridku kepiye kula Paman Pati Sekuni kepiye nggih dijagok-jagok kok malah ngelentrong kepiye nyul pangapunten lho menika sampun boten sepi agengipun budidaya sedaya rusak kan pemamananipun plasma kasunyatan kula pinanggih kalian Antarja kadang kula taruna pinanggih kalian Anoman Najaran Anoman menika kethek putih saking Tata Jarwo ning nyatanipun trampil tricing kulakri dari peperangan Tanjur karepmu kula boten pantun monggo pasrah Bapak Guru. Cakep ning ora sida ngasurake kelawan simpilane Semar banjur gono kala-kala karo Lesmonowati. Boten karo Lesmonowati boten napa-napa. Bangane kula kawon kula wira. Wong sak donya niku kathah sing luwih ayu ngungkuli Lesmonowati. Donya niku boten sedoyo kelo. Mesti apa sing marai? Boten. Bangane kula keng perang kula boten pantun paksul mawon. Dasare ngomong ora ono reaksine kok kan ngomong dene ora ning ngarepe Brudara kae muridku jago liring gali bareng ketemu Antarja mblebes ketemu karo Anoman ora mani dereng Gatotkaca dereng Antasena dereng Wisanggeni ajeng pripun sampean lole ora cukup mung dilolak sampean kudu tanggung jawab dalipun Dita aja mung isane bombong marang rabune. Sampean niku ning ngarepe Duryudana matur yen to perkawis rusaking Semar niku gampil pembangunan dirusak gampil. Jenengan duwe jago ning jagone babar pisan jan mlebes. Dangan iku apa boten enten gelem temandang ing mending kurit kula mawon. Brebes boten napa-napa nyatanipun boten temandang bangane kurangane sampean. Tur sasana durma kate citraksa-citraksi. Wah, apa-apa. Calon ora nutup. Brebes. Dene ora katone ulu-ulu oke nyatane brebes. Ora bisa nutup pindah cilu wah pripun jajal isin boten ora ana isin lajeng golek jago wonten pundi nali kula nek maksud kok kertas dina kula wirang kula niki saged golek tutup wirang kula saged syaratipun badhe mampir wonten ana pasir Tragodo lair wonten rasanipun kula wonten ing
mendung ngaringi prabhawaning Dasanta. Sedaya sinaring Wilatsa Raden. Sesautan jaya kating lan Rudrawati. Pengari bawa benter kalane mendung rebawati. Wonten ing wana pasitran Gondra Mayit. Sore wonten ing masani mukir pepidikan. Yo kayakan dandang mamori. Sentre marang dari wonten ing lingkungan ing setan prikayakan. Ilu-ilu banas pating lek-lek balungan sandak sundel bolo tinting mungil. Toyo gendruwo sapanunggalanipun. Kurang sesilinen gisang Batari Durga. Yo sang Bang Harmoni. Wanita ingkang wujud rasaksi. Kawis tinggalan Girisi. Nalika semono sabda nampi swanipun. Kala Rudraka mangkon alon sing tenggare iki kabare desa. Kece-kece wali kece sadhan setan wali kobra. Ibu Batari maupun kala Rudraka ingkang sowan. Nggih kala Rudraka ade wonten wigatos ingkang sregep lan rageng. Oh. Dados saged kawuningan Drusanga Batari topi saking negari kula Sunya Luri. Kadhawi nalik raosipun pabuh inggih karana kula menika dangu boten nedha kulit daging menungsa.
lagi ketiye kuwi dadi kerja baru nyawit awak kula sampun tok gelindu karana mboten bandhok kulit daging menungso sang Betari. Yen pancen jeneng padha keklino sing dadi awake wis ora bandhok maring kulit daging menungso kok gampang longgir. Daripun kambil kados putih sang Tandha Betari. Warta negur dawan jeneng muwon Betari Turga. Apa pamintamu bakal ketularan apa panjalmu bakal ulun pinangkane yo nggih ora kurang jalan. Ora kurang jalan, ora kurang aku. Oh iki kula pitantos dhateng kula pinantos paripun paduka sang Betari. Awit kala pangsane kala menungso sing jaluk tulung marang aku. Wonten menungso sing jaluk tulung kalian panjenengan. Ora menungso sing uripe kepengin sugih sing tanpa nyambut gawe piyono. Kala mangsanipun enten wong kepengin sugih sing boten nyambut gawe iso. Ning aku taksana tiba bakal turuti nanging setahun sepisan ku gawe pangorbanan. Wingi mekaten sang Tandha Betari. Yen wis ora bisa ngorbanake nyawane manungsa. Ing kono bakal wonten roti sesu yen barine ana kami kelantinan putu manut karo para jim-jitan prikayane papan kene. Mekaten sang Betari. Ana manungsa meneh sing kepengin sugih sing tanpa nyambut gawe bakal tak gawani lingon-lingon. Wujudipun menapa? Bangsane tuyul. Nyolongi karo duwite wong sing sugih ning sing ora gelem sedekah. Mengko banjur tuyule diiku. Lah pakanane napa? Pakanane yo diminiki dening sing iku dening bojone mulane. Wong nek sing iku tuyul ki bojone mesti awake geling. Kaya ora keremah. Oh iki mekaten. Banjur kepengin sugih ora dalane meneh apa? Kake napa? Aji celeng beles, tapi nyepet sapanunggalane kula. Dadi perkara menungso sing padha swara papan kene iki sejatine wong sing uripe padha kesasar yo. Sampe kesasar. Yo. Watake para jin setan mrikayane tansah diri budal dhateng menungso. Ingkang uripe kepengin urip jekang kepengin nyandang ketrima mati ora gelem rekoso. Wong pasrah marang ratu para jin setan. Dari nalika semono ana pendhita ing Sumarima ingkang tatang ngono putri Candala. Ngawulan kalian pakai sendiri jahil terakhir selalu terlepas dari sang Tandha Betari. Sorang
Durna mikir kelompok dia. Unsur. Untuk monyor-monyor manuk ganjil niki sosat iki paling wayang ngaturaken rama ing gatosipun. Kula ngaturaken pangabekti katur paduka kanggo Betari Durga. Kata moyo nggih pangestu kowe tamono. Kula tampi, kula mundi, kula bundel dadosaken jejingan. Ya muga-muga ya menika sinten Ibu? Iki yo kanggo muridku dhewe. Oh iki saking pundi? Saka Sukolimo. Paparapipun Pandhita Durna yo danyang Durna. Ana pendhita kok kelayakan kunjim setan prikayangan. Nika sinten nika Bu? Iki yo dulur lanang lho, Kala Ludraka. Kala Ludraka. Ludraka? Ana apa Durna? Gladi wanuh bulan depan. Aku pendhita ing Sukolimo. Danyang Durna. Kowe durung suwan rene aku bola bali. Suwan ana kono kasetran Gondomait. Dadi aku nek karo Betari Durga wis kaya ibune dhewe. Ibune dhewe. Oh, ngaten sangat dipenemban. Dadi karo aku kamu. Yang kulina bocengan. Kulina bandeng bareng wong loro nang Palung Sumu. Ngribune kesel aku sing jujur apa. Manjat gunung temurun jurang mari basan. Aku klebu murid sing bekti. Bekti karo ibu. Kulo dhewe murid bekti itu. Oh inggih. Dapat bekti apa? Kula niate ngajeng bekti menawi kula dipun parengaken banduk kulit daging menungso. Yo ora yo carane. Ya yo apa sing sabar. Yen ora lakon yo trimo jawab dhisik. Trimo jawab dhisik. Ya kok wis lakon. Kasebat dan apa kayane. Mancing kok gimana kok ibu ini ibu. Aku tak nangkap karo Durna. Ana apa Durna ngaten Bu? Kula niki sing nandhang ira kula kepengin golek tutup ira. Ira sing kepiye? Kula niki janji kalian Duryudana ajeng ngobrak kabeh Semar bangun kok jebulane kula gagal. Ojo. Lekenen cawing aris-risan awing gandrung sabaran kakluk germoyak mayi kepengin ngobrak-abrak gue Semar bangun Semar arep bangun apa? Bangun desa Karangdonya Sungkawanipun Anggir Prabu Duryudana kala pendha sami mapan wonten ngriku kawitan Semar. Kantos Prabu Duryudana menika wasunelan yen antawisipun Semar para kawan menika manunggal karep badhe ngasrahaken jajate wong Astina. Lah Duryudana pasrah kaliyan kula lan kula pasrah kaliyan Duryudana marang apa? Murid loro ya gagah. Surya Gupala kalian Surya Manti loro ning atunggal karo Antarja ora wani. Karo Anoman ora wani. Apa meneh karo liyane? Apa meneh karo Werkudara? Apa meneh karo Janaka? Najan karo anak Werkudara kudu pantun. Nek kulo tinggal langsung making kula kira kula langsung dadi kantuk kabar yen Semar niku lembangun kudu urung. Iso curang. Kalau pinangkali temumu ing cerdas suki mawa beyo. Lakon ing mencoba sarate pangorbanan menapa iku? Pangorbanan menapa ingin dipun suwun?
Yen mengko tujuane wong kula kantor ngobrak pepeng mereka kang sekali sesuk turno sakurawane yen mati kudu dadi rombongan ning para setan prikaya. Piye? Sirasa benteng lek kerjaan kula amor kan para setan prikaya wonten ana pasetran dolan mboten apa-apa. Malah balane ayu-ayu. Ayu-ayu. Balane bangsane sinden sing delok ngemali karo apa. Esuk lebune ora ditampal ngalami kangelan, lebune nang para pasetran godhong ayu. Sinden sing mamer acara. Aurot dicek-cek. Terus ana wong lanang kaya yo diporoti. Nanti kuliah terus ayu ludes. Enak kono esuk lebune lebu dadi rombongane penari juga. Dadi rombongane juga. Gara peger-peger. Pembicaraan kono esuk akhir mati dadi rombongane juga. Lah kok ora pengen. Lah kok ora iki dadi rombongane wong kaya aku bakal ora. Urip kok kewilangan. Ono tetep kula pasrah kula pasrah jiwa raga. Kalau tropo kula nuwun dawuh sabda maring pangandika iku. Lakon mangan manungsa perlu saiki kono. Arep mangan jamu apa mangan buta dewa? Apa mangan Werkudara, apa mangan kembar? Iki mangke menawi kula saged asembatan badhe menungso kula menika inggah sing manah melu karo Durna Semar Lembaguti ora apre aja nanti yes banget dawuh mulih mari hormat Tuhan.
bojring pratoko labris lana lakune nganti kaya winali kerasane ngatiku bareng aku nampa pelila ibu betari kepengin bantu marang kulit daging menungso sebulane aku dipasrai wong kendho limo sanoko kondang lancuring jagat wariku doro kondang ganti pangguluning para pendho punta dewa pembayune wong pendho Mbak aku lo sedewa kowe arep dadi pangan Cararane arep ngobrak-abrik bangunane Semar-mar ora perlu nganggo numpang kawan karang aku sing arep bantu lambene Sri Kandi dikromo semut lambene dikromo semut jang-jang calone Sri Kandi dadi randa kados putih kula sampun duwe jagongane menggila brebes malih niki lebih gede jago kalau niku Narendra saking negari Mbak Landher menika Narendra niki Prabu Kala Rudraka saking Suryaluri dadi kungan gur godhe poksi Bandodo malah kok duwe pengidam-idam kepengin mangan menungso daginge wong Pandhawa ponto tilang digagel Werkudara ditedha Janaka arep diombe kembar Nakula Sedewa arep lamun mengko yen Pandhawane padha mati to jalaran Semar bangun bisa wolo Janaka mati Sri Kandi dadi randa Sri Kandi dadi randa angger Sri Kandi dadi randa saora-orane mesti sing deling-eling Drona Saudara Drona itu kayak gini apa ya? Paman kau sekarang jalur apa paman pinlis, jalur apa terus, apa makan kau Drona? Lalu bojone jarang kok digandrung kayak dulu dulu sih sampe niku garwane wong niku sampe kira rusak panggeran ndodol kekanang ijo-ijoke nusui bojone wong niku lumpur tumrapa grene negara ya lumpur tumrapa grene agama mangke panjenengan dosa matine mlebu neraka kaya to mati sakune ngomong Drona mau suci tasbih sembahyang orang sewangitan
bisa nendro harga tema gandang kanton kanti suryo gulu apa Joso malam sun kamuli Serona gerbong ya kan singgilan terkonyo to ditambah nang bibit kowe terus lo oke iki jajan aku tresno Jumbono katresnan nipo Walau kono wong ayu selera ayo saya kok kayak bukti kok Kit kayak gue potret ikut terkenal Lilalitakan nolah orang di nih kamera sih apa sih kayak sore puasa saya rambut pundingan kertas iki lengan tapak lepis kapiran tamu neng rambut lambi sing keleke tepok ketone jaga itu kepengen keok montore pesek apa mari wong sejaban rombongan akhir tunggal rombongan dana sing golong kok si tata Akhir tekar kalau juga kan pengaruh jika kalau kamu ngomong mau ngantuk kalau betul kita main dari iya untuk ngantuk kok kemenan
Semar singar membangun desa, maka jurnalnya kerja. Udah ini stres pikiran. Saingan kula Semar iku saingan kula. Yen jimate wong kok wis mati. Bombong mendadak. Ojo. Mapakengar suto tresno manekir satiniro pengen semua gacito nalika semraja mudha pringgondani prabano galoca Rati Riban Mojo Krinting Kesijoan kagungan sadangan tiga capek Basurodo Kota Kutra Semua gambaran Mojo Gitarno
Dayane kamping basuran dono dan tamu kudarno panas taruh panas. Dayane ngontang ngono suwo. Mabur tanpa ngerti tanpa juga saged sumu-sumu to bimo nyatoko. Kalau tamu jogi carmo ngambak bagi lemah sanggar. Kinambak prabano galoco tomo tali-tali. Wonten derwinging semejo jumujo. Wonten karang bengket. Ono laku ing tidak moko. Ayo lagi aku. Gilatatin magentoran mengakeras suarane makantar-kantar bojring prabowo glabris lana lakunin ana satro sing nyanjok saka diri kantara sapa raden takon marang aku Prabanong Kaduroso Kadotoco Bimbang Bonso Kerincing Resi Joglatu Hari Binakor Tegiyo Kolo Ludroko Singdan Jaraku Agung Siswani Berdari Durdo Soko Negoro Sunyaruli Arbobo Semara Pongai Kemudian Arab ketemu karo Semar supaya juga kaguni bakal bangun karang yen kagoco dari Malang banjur lebih awer atas Malang untuk kowe dadi panganku Puntir jangan tukar tersir nomor baik. Ayo. Kata kaya botol-botol warapan kriteng aturang gwesti ngelumbara kacarita jenggo tukel telu dina sumamburan
dayane dengki apa Draka sira Margayu eling-eling kala Draka dudu menungso bae dudu wong rinena najana sampun pedhot jagarira saged paluya jati maluya keker wong karang kala buta ora sampe Kanjeng Rama nyuwun pangapunten Kanjeng Rama Gandukaca sumedya atur pawabuhan Kanjeng Rama. Murid pirang-pirang ning sing trengginas kaya Sri Anu wae. Kata para siswa nanging yen trengginas kaya kula mboten enten wae. Asal gede kakak plengah-plengah. Kabeh kocok-kocok kata kawan bali sing kuwi tembok nyata-nyata tan monggo priyo. Mancal bau montir dulu. Najan gulmu pedhot bisa putus nyambung. Haji rawarontek bobo syukur. Demi putus kudu nyambung. Seniki sampun kasembatan dados tunggal senang. Sing jenenge sirah karo kembungnya bisa gandeng rentek tunggal. Dadi kumer-kumer. Ini anggar putus aku sing langsa. Pendel murah tengok-tengok. Ini anggar dicampur. Main. Pendel tengok. Ngobrol itu gedung. Sing gedenya sesager. Istri.
Tolong sini dulu. Sadar sing ana wulu. Ucuk. Sadar para wulune dijago pisang. Tolong sini dong. Aku yang wis monggo pomoyen kula menika saged nyambung alih mustakaripun cetha wong mendho sami kami gilan dalem kula kalaran ora dadi Sanga soyo dalwararas Soro tabdulintang komadap Gede Gede sonya tengah wengi lumrah Kandhane ngepos dito Karangganing Ujanira Sang Trijawara Kambrengan
menungso sarene Saropeng pangarga gumatring wengi jroning wengi wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring arga Trasina. Argaraning gurungan Trasina yen dicatur isine ana marma ginambar segitiga. Minangka lambang uriping manungsa manjing Tribawana. Triwilangan telu bawana alam. Alam kang telu kerangan ing alam kalbalam rampung alam ing langgengan. Alam kalbalam ing kunen singgahi kinang jero garbaning biyu. Sampurnane sanget bulan 10 dina. Alam rame riping manungsa Kacapada. Nyandi kali koordinasi bebasan kaya wong kang mampir kuping. Ning yen alam ing langgengan supokan raga sampun pinisak. Mone ora ana dadi ana. Sawisa ana pring asale ora ana. Poconging gurungan ana gambar kembang Panca Arta. Gagat dari langit Panca Lima warna rupa. Manungsa kang gawe luhras maningerta marang sebab kang limang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila gawe agama suci. Salat sedina sing limang wektu kang minangka kewajiban sarta cagate agama. Ana gambar kang kasuburi pangewapat godhonge saka ngadi jejeg. Pangewapat wetan kidul lan lor. Padake menungso kedunungan anafsir patang perkara bumi geni banyu angin. Sayu abanging muti kuring cara sedulur wapate menungso. Sopiah, amarah, alwamah, lan murmainah. Godhonge saka uriping menungso kamurba wiwala sang perkara arep dene kayun ngadi jejeg piwulinge wong kuno alpor linggu sedina kaping 7 aja padha lali. Kan dolan waton wing waton urip ing nganggo dasar bener. Bejo mencari wong kang lali, isih bejo wong kang eling lan waspada. Yen no yuwana, yen leno kena. Kemamang gambar aja bela sopan aste. Marang ketrimane wong liya gayuh ketrima.
lambarane sapa temen kudune menangi temah lakonono topo jopo srana resik kalawan guntur gambar manung rabi sokak kalatir gani nengganan samat sinamadan doyo dinaya topo seliro dipun agem dijiwit rasa raja senetiwit marang liyan ana gambar nutung jaman kula wancir padha sugih petang-petung dinane pituran kelima sasi 18 di papat dina pituran petungane Senin papat Selasa telu Rebo pitu Kamis Suro Jumanem Pusaka Minggu 5 ragaping dina manis paing pon lagi kliwon manis 5 paing sanga pon pitu lagi papat kliwon sasi 18 Suro Sapan Mulun Gadang Jumat Dilawal Jumat Dilakir Rajab Saban Poso Sawal Dukai Damsar Ton Wolu Ton Nari Ton Beton Jimawal Ton Jiton Dalton Beton Pamu Tanton Jimakir Widure papat Widwadi Widu Kontoro Widu Sangoro Lan Widu Sancoyo Ono gambar macam papan mengiriki gambar wong itu kang imake marang pitrane nalisir mriko mriko bener nalisir mriko bener nalisir mriko berani agama Kabo kina bareng ngene gambar wong bodho tapi becik rame gawe sepi pamrep Trimo pandontor taman darwi wakatikan atiku atikan lakne kita ngendrake pare bandra atiku lakne gajah ngendrake marang kosan atiku lakne kula ngendrake marang semburi mandi nanging elingo uripe menungso nggonani milane wong kalawan gingsir nyokro lan giringan pitra sun langit menungso duwe maling Sekurawasan gaman menungso dewa kamsak kasamran kok gane Gusti Kamo Bagru Deku Gusti Kamang Sendrat saguling jalma kang tulitaking Marsawadha ana gambar gedhong sulung wong mati bakal mlebu ngakubur bondo dadi bakal digawa derajat pangkat ora kanggo syarat apa mori putih amal soleh sarto budi bakal luhur kanthi gunane tumrap bebranaku kiwa kene gunane gambar buta singkara bolo-bolo pokri cermane kami mungkar kalangkir nunggu jeneng aku bertakon sapa pangeran momah gamam sapa nabi momong kita lan sapa sedulur takuri malaikat iso dam sabet bodo dari pelanggaran ini ditakuri malaikat iso dam sabet kuwi kono Winari merangkai kayu gambar abang pas kulit gambar abang turun bisa ngendali di marang kembali nafsu turun dari celungan dari kasihan gajah mati tinggal gading macan mati tinggal lula menung semati tinggal jernih jerkapi jerkelek bersasar karena manting doro
masuk cuman dong suwi balik